Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak lemes ger. Masuk jangan terong lemes ger. Awakku lemes makan jangan terong. Pinjal obat Pak Bambang. Hei. Tapi karo tuh pinjal tempe mbek ndok. Bone Mbak Mimi. Yes. Mae harus sigap dalam segala sekonten ini lah ker yo karo ngopeni anak, ngopeni anak, ngopeni bojo. Wis tanggung jawabe lebih besar daripada kamu, Mbak. Tenang, si orang di momongan orang di opo. Sing cek bujangan. Oh, ini grobo. Ae munyo lagi budal ngir. Jam 7 mergawe nang ya lagi budal ngir. Jadi kan niat mergawe apa ora lah? Acara nih enggak. Undangan, guys. Yo, pacaran. Lah mau mergawe mulai sore jam 5. Oh, golek bojone reneng. Iya, iya. Siap digoleki. Syukur. Wis delido paling. Wis jam mergawe, jam mergawe. Iya, iya, Mas. Penting sehat. Oke. Amin lah. Iya. Cus. Cus. Piye? Apa nanti? Kok so njeluk diwar rakyat nang asistene lali. Asistene ngono saiki pinter nek. Wes tambah Mbah, tapi aku rung iso Mbah. Genem tek ditutul langsung malik ngarep mburi yo. Dadi jek goblik. Apa nanti gawe ta pokoke? Laren kelon nek. Ya nek lan berangkat. Walah pokoke ora salat, laren mangan sik ngono lho. Kok so cedak langgar rak yo ndang budal. Ono kuwi nek mati pas nganu Mbah magrib dhisik tau yo budal jam 5 ape magrib nek wong teko ya wis mending ora usah ae maksude sisa bar magrib ngono yo jam 5 kan engko kono kan dhewe nek musala wis budal dhisik guys kerja sangoni ngobar kok anu ote-ote prei iya wong kering lha wong gani ndang lucu wi wong seragame abu-abu yo ndek nganggo ireng telepon bingung anu sakamku peru jadi pernah masuk karena aku corona tak ujar ujar buat perang ben kok kayak apa nendi Arifin kayak apa lemes itu kok nobat apa ijar nano dari Pak Bambang yo jadi macam manjan terong lemes nih berarti kan aja masak jangan terong Mbak. Wow terong terong ya lemes loh kok masak itu gak tau jalur obat Pak Bambang ya wes dah jalur malah kayak apa jalur obat Pak Bambang kok Dada. Sampai di tempat Mbak Mimin. Biasa Mbak Mimin ya. Endang prai bojone loro, guys. Wingi Bu anu dedel. Dedel. Oh, alah. Serang. Tapi kemau Bu dedel ora. Sampai Mbak Mimin legendaris. Ya, mantap. Ini. Baru tulis. Ayo Mbak. Ayo Mbak Min, oh, lampunya padang ya. Ayo lampu nih ya. Orangnya mantap ya. Pengen nyampe ayo Dennis ya. Mantap mantap mantap. Langsung golek obat ya nih Pak Bambang. Terong marai lemes. Marai terong apa? Iya, teteh lho, tumbang. Terong masak lemes. Masak terong marai lemes, biar Mbak Mimi juga lihat. Ini tak pantas tak, Mbak Tumbang? 16. Jadi terong marai lemes. Cuma terong. Ini Mbak Bebek, Mbak Mimi. Cuma Bebek yang ini Mbak Mimi. Sudah sampai tempatnya Pak Bambang. Kita membeli obat lemes. Pak Bambang, anu turunnya lemes badhe mancan terong. Jangan terong iku napa lemes Pak Bambang. Enggak, aku bar mancan terong lemes mak meneh. Wis tak tekokno Pak Bambang. Terong tewer kuwat kopi. Lemes. Saat ini nyuwun obat kenceng mawon pun ototnya biar kenceng nggih. Mboten, mboten aja panas. Mboten turine. Vitamin apa ngono lho, Pak? Nggih. Disuntik ana pun. Aneh-aneh anakku iki sam. Wis toh.
ngrasakno terong, tewel, kluweh. Kuwi pantangane nggih. Tapi jute aku ora lemes sih, malah sing lemes terang kan kuwi. Kak jingguke ka. Kak jingguke nggih. Meskin jaluk obat Pak Bambang ya. Wis minum obat dulu Pak Bambang. Bagaimana Pak Bambang? Sehat selalu Pak Bambang. Alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Bambang rame terus nggih. Buku-buku jenek wong loro. Mun nek jenek wong loro Pak Bambang gak rapayu wis dan wis. Tapi selalu rame nggih Pak Bambang ya alhamdulillah ngono. Buku-buku ya jalukane anak wong loro nggih. Dus singkat kabeh Pak. Yo Kak. Kerwas. Kang guyu-guyu Kak. Bobok banceng. Oh, Rika. Apa onde-onde cipris? Ready kita beli onde-onde cipris apapun dipelok. Onde-onde cipris. Baru apa makan? Makan angkringan aja lo. Masuk nek ndi angkringan? Wah, angkringan aja. Oh, cocok. Onde-onde cipris. Wah, makan makan makan. Jajan ya, Rafa. Awake lemes, jangan terong gak oleh, jangan tewel gak oleh, kluweh. Kuwi. Bung. Heeh. Kuwi dikek obat ora enak obat ngantuke. Orang enak obat ngantuk orang turu, orang menciring. Kuwi klopin, kuwi dikeki madu, kuwi anggar kuwi ape turu, dan ngutek-utek madu. Setiap ape turu ngutek madu, iku kanggo stamina, tapi keluarga kuwi doanu nggir sam. Dorang gugu sam. Madu kuwi ndek leren mak gawekne. Leren 12 mburu. Alah panjane ya wong males. Bu, ya awak-awak dhewe kok aku kok kongkon ngopeni terus wis gerang kok. Krungu dhewe ger kowe. Madu iki nang dombe. Ora mbek sendok glog-glog ora langsung ya ora apa-apa. Mbek banyu anget ya ora apa-apa, mbek ndok malah. Ndok bebek, sebenarnya dibujuki ndok bebek karo madu berkuat. Ora lemes, ora dibujuki lemes. Ora merga opo-opo, koyo merga opo, ngono nguli opo-opo. Roger lo. Jangan terong mari lemes, Ger. Perasaan aku. Jangan terong marai lemes. Ubar ku ngombe obat gosek tapi ngombe obate. Samplong ya, sampai. Siso, siso timbang si kubah, gak rong timplong ini ya. Nek nenggok wong anu gak oleh nih. Oh alah, kok mbok tapuke tak teplok cangkem emak. Aku yo risi. Ngaleh kowe aja ning kene kowe. Kok plak-plak-plak koyo sira ngulu le. Ngakek-ngakek urung tangi yo sing nyer. Ngulu tangi yo nger nah. Kok mbok tapuke plak-plak koyo. Yo udah semua. Aku yo ngaleh sono, aja ora aku ngono. Terus kita stop. Goblok kabel namari. Galak. Sudah nak jadi anak gentan ya.
Aku batin konas segone sados. Prosesnya suwe. Tunggalin sate. Rondang. Ngombe madu. Cocok madu bae. Awak pun sehat. Banyak nangis. Bunyi kamu lah kan. Mulai jam luru, jam telu. Boleh renopor. Belum dengar. Nama tua yo. Wis menengae. Enggak kuwaras sak nama tua. Awake kecup sak penak yo. Nang ngombe ngombe apa? Meow. Lagi yo tak ombe ne. Meow. Mau kecup salah no. Rame tuh. Tak sembarang jeruk deh. Tapi ya turun dia. Mau entah apa tak suruh nolong dia. Apa nyuwok nolong apa? Jeruk. Nangis ae. Pokoke ngger bengi iki dibeda nangis. Ya apa turune ya nangis ya. Turu ngono ya nangis. Wah, lele ini Mbak Mimi kok. Arek kriuk. Jadi kedelan lan wis. Lele ini antek kriuk ya. Mergo digoreng nah. Kau mahu es goreng, kau kena goreng ya. Ya yo. Nanti kau yo kerupuk. Min min. Istirahat dhisik metu. Tuwi metu apa lagi? Ya, orang kau kau popo merdu. Duduk. Aku satu dewi aku nanda yo kak no banyu banyu ni kita kak no nasional kira ni kita harus banyu adem bang banyu hangat di rumah no masih nangkulon kono harus dewi mak aku harus banyu hangat yo oke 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 biar oke oke nak oke tak kei ambil kau oke tak nani bener lepas kan boleh ya? Bener lupus mana mak? Ken? Pengusir nggak tuh bumbu ini? Aku ini apa? Duduk, duduk. Ya turunnya sore, jangan sampai sore. Sampai tak dusi, sampai tak bilang. Tangi lagi orang tangi lah ya di dusi caci lagi nak maghrib ya wajah itu tangi turun tinggal lah. Maghrib tangi tu. Surup ya orang yang maghrib ya tangi no. Tangi tak. Turu lah, kita ngeknoi biji
Oh, bertahan kok. Ini kira nyenani anak era bertahan. Itu sinani kok. Karep ini. Namun rumah etan mana? Takkan ngaku. Yo. Mau bertahan kok. Itu sinani. Bertahan. Pokok bicaraan ini ngerti lah waktu itu. Kalau itu urus nani. Bertahan. Aku cinta sama. Akhirnya bawa kotak. Ora tak dusi. Engko dituku, halen baju. Dirak tak lapi wis ngono. Langit nyawane langit tempek ora yo nangis langsung mampu banyu. Ben happy-happy mesti. Mah lele. Endang dok tetep mah. Endang kok endang. Ya Mbak Mimin yo endang. Kulo kabeh. Endang yo bojone yo lorong ya. Terus mau lorong ya. Mantap. Mangan lele. 5.000 cek tempe loro lele cok. Asik. Yo. Yo ketemu. Kodane. Kok Mbak Lina. Penuh kok no wonge. Ngarutang. Nomor no. Tani mbok orang. Aku tak berangkat tukang ya. Kulo masak apa. Senengane jeruk. Jeruk, jeruk. Wis dengerin? Nah, konten lek dame ses pokoke buah pokoke ngeplok nyer aku. Mbok konten nopo, nggih? Konten yang ini lebih ya. Konten kon kerutuk-kerutuk ini raiso butuh no waktu, butuh no tenaga terus konten yang baik keluarga-keluarga ini kinder ya, nah anak berang-berang ini sepura orang iso mbak kongkong sing ngini urung terkonsep weh gaya. Lek dames konten apa-apa. Saya penting seger waras ya, Ger. Tunggu tinungo, muka-muka panjang umur. Itu ada sekarang, itu cedak rakyat segini. Itu ada belah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.